Siap-siap untuk mulai balon terisi komisi telah bergerak pelepasan balon. Lalu iki yo sakit, aku beli balan malah sarungan. Gasaran ngetan ae. Ngetan. Ini Pak panas. Ketuk mundur. Kenaan meredan aku. Midang, mundur. Lagi 32 itu atas. Wes itu aja. Kuat saya kuwi. Ikan gas dipencet dia. Kuat nek kita Ora kuat iki, Go. Wong sing cekel sambung kuat. Oh, dadi enak to, Kak? Cekel sambung tak. Wis dadi sakmono ya dhewe roji ya. Ora kuat, Cuk. Dukno sik bat enggak. Balonnya sudah melenduk. Ora kuat to nek kabeh, Go. Wong edo sing anu. Gede oh. Ki oi. Gede ora Bang. Jawa. Iki ganggahe gitu. Lah anu apa jenenge kecedhek. Go. Ini era pateni. Awas. Ke wes. Piye gini anu? Piye nak anu? Piye nak anu cepet rene ya?